Suka yang ageng-ageng. Iya. Hei, ulek. Natasha Diva Kendang Banyuwangi. Jawa babe. Sing ayu dhewe bro. Jare Pak Cewek cantik bertalenta. Sing kira ono kadung sing ono genine sing kira ono wele kadung sing ono wong apa Wek bro. aja meng-mengan wow yo Riko alang-alang molo aja golek perkara mengko tak kopo tuyas melonyo tuyas dadi ancor urip Riko Luar biasa. Aquí estamos ahí Natasha. babe Yo. alang ono rasa jakanen ati emanan temenan genong sing lambian gampang katon gampang Pianguro marega ning banyu adem rasa wati ayem enak turu tentrem umyah-umyah Biar baru bergoyang. barang kisah musik Musiknya Say. Indonesia. APR Audio. istimewa ada bapak fotografer Mas Bopo wis ngantuk. aja lantar sehat Tarik lagi bro. sing kira ono Ayo. kadung sing ono genine sing kira ono kadung sing ono wong apa-apa Tas. ojo meng-mengan wow oh hey Riko alang-alang molo ojo golek perkara mengko tak kopo tuyas melonyo tuyas dadi ancor ore Riko Ayo bro. Ayo bro. APR Audio. Terima kasih matur thank you. Dukungan serta kerja sing keren. Tarik lagi cok. alang ono rasa jakanen ati
yo.